Langger Kancang ora pangling Patih Ngastina Patih Gandamana wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo Patih Ngastina Patih Gandamana Harimbo ana dawuh mapa Patih Gandamana wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana yen ora bakal tedhak ana ing negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine Ratu Gustimu Prabu Trembuku ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine ingkang luwih wigati dina samengko kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Astina yen kasektening wong Astina kalah karo kasektening anak Prabu Trembuku aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Ngastina apa ora bakal tumplak punjen sinundul puyuh pengalembaning Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Harimbo mula kang sangka kuwi Patih Gandamana ora usah dadi palanging Harimbo dina saiki kowe semingkira saka papan kene mumpung durung gilang-gilang kuandamu dadi bathang desmane lag-lag kuwi manus maring jajalan pancen ora kena dikandhani ing atase kowe iki anake Prabu Trembuku utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu Harimbo yen pancen kowe arep jajal kanthi asaning Patih Gandamana ora sah tida-tida matna sastra jendramu watekan aji jaya kawijayanmu aja tumpang sok ngono matek aji jaya kawijayan kowe iso nyirnake Patih Ngastina malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyiwargake marang Patih Gandamana krek tugel janggamu parah ya Kakang Adipati mugi andadosna ing kawiningan dene ngatasipun rikel nggan sak mangke sanes pasewakan ingkang saben dinten dipun wontenaken madyaning pasewakan parandene paduka nglempahaken sanggaring Puranayaka Punggawa miwah ngrawuhaken jengandika Kakang Adipati ing rikel nggan sak mangke badhe wonten kalih perkawis ingkang dados penggalianipun ingkang rayi pramila sanget pengajeng-ajeng kula dumateng rawuh paduka Kakang Adipati mugi keparenga paring kalidamar dhateng manahipun ingkang rayipun Pandhu Kakang Adipati Yai kadangipun Kakang aja nganggo rigo lan pekewuh lan aja sangga runggi apa kang dadi ruwet rentenging penggalihmu wedarna marang pun Kakang Dastarata kang bakal mbabati rungkut ngobori weweteng penggalih Kyai Prabu Pandhu kawula nuninggi bab ingkang sepisan inggih menika anggen kula sampun kasembadan mituruti panyuwunipun Yayi Dewi Madrim duk nalika ngidam-idam kawuryan kepingin nitih Lembu Andini titianipun Sang Hyang Kirinata dinten sak mangke sampun kasembadan lan panyuwunipun Yayi Dewi Madrim wau ugi sampun kaleksanan wis kelakon nggih sampun panyuwune garwamu wis tok sembadani lah kok siadi isih susah kuwi menggalih apa nggih nalika Sang Hyang Bathara Guru maringaken ngampi Lembu Andini dhateng kula mawi srana pitumbasan ingkang saknyata mboten enteng sangganipun lho pitukane apa Yayi Lembu Andini kalilan tinitian dening Yayi Dewi Madrim nanging benjang wangsul kula dhateng ayunanipun Gusti kedah purun kacemplungaken ing neraka jahanam punika Kakang Mas ingkang tansah ngelam-elami dhateng manah kula Gusti nanging pitukon mengkono mau ora wis mbok saguhi to Yai Pandhu nggih sampun Kakang Mas Yai Prabu
munggo ing Siadi jejering Nalendra Gong Binathara tur trah Saptawarga kudu netepi tembung Bawalaksana sarta angantepi sabda Brahmana Raja. Sabdaning Brahmana pangandikaning Ratu Muna sepisan dadi ora kena lincat lan ora kena uncat. Kabeh kang wis kawiyos ing lesan kudu kaleksanan. Apa meneh kesaguhamu mau tumuju marang para Jawata. Aja nganggo walang tumelih di. Aja nganggo walang ati lan aja ragu-ragu. Mengko mundhak nyudakake kawibawan, ngendhone kasatriyan, usana ngedohake kabegjan. Kula ninggi. Ing mekaten Kakang Mas dinten sakmangke saderengipun kula nampi sabda pangandika Paduka tasih ketingal goreh orongeh raos sing manah kula Kakang Mas ya senadyan kudu nyabrang segara geni upamane gandeng kabama wis dadi niatmu mituruti panyuwuning garwa tandha-tandha saged pecah saking bungkus malah sampun kasusul lairipun anak kula ing angka 3 inggih menika pun Permadi. Iwa semanten si bungkus tasih dereng babar saking penandang duh Kakang Adipati angles raos sing malah kula menawi ningali Yayi Ratu Kunti ingkang siang dalu amung karuna kareranten enget penandangipun putra Paduka pun bungkus ingkang mapan wonten ing wana Minangsraya inggo sepriki dereng wonten tandha-tandha badhe pecah wujuding bungkus sing kemapan wonten telenging wana menika Kakang Adipati. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Nggara. Yai Prabu Mustikaning Nalendra. Aja kok sengguh yen pun Kakang mulang marang sira Yayi, babar pisan ora. Ya mung ing kene Destarata jejering Kadang Werda suka pemut karawan Kadang Taruna. Senadyan ora ketang bebasan ngenggoni tembung pupur-pupur sakwise benjut kuwi ora dadi ngopo luwung krana bisa kanggo lelimbangan. Nggih ngestaken dawuh Paduka Kakang Mas Yayi wonten timbalan aku kelingan lelakon puluhan taun kepungkur nalika Siadi bebedak marang wana mateni kidang lanang kan lagi karonsih kelawan kidang wadon. Monggo jebul kidang kang mbok jemparing mau sesingloning Brahmana ki Mindama. Mula Brahmana mau banjur ngesotake kelawan sira Yayi yaiku besok ing kalane sira Yayi kagar kepareng saresmi kelawan garwa ya ing kono bakal tekaning bilahi Pandu. Mula eling ya Yayi elinga besok meneh aja demen ganggu gawe marang titah kang ora luput. Nggih Kakang Mas daya menika kinarya tepa palupi gesang wonten ing Madyapada. Mula babaring lelakon bareng Siadi peputra banjur ketaman penandang wujud bungkus 15 taun durung bisa luar saka penandang. Ing mengkono mau kaya-kaya wis trep kelawan sabdaning jagat kang surasane mengkene sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur, sapa nyilih bakal balekake. Mula Yayi pun Kakang mrayogakake gedhekno panalang samu marang Gusti Kang Maha Agung aja kendhat tarak brata minangka panyembuh bantering panyuwun supaya enggal ruwat penandanging kulawargamu utamane ya kuwi anakmu si bungkus sing mapan ning telenging kono. Nggih Kakang Adipati ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Patih Gandamana wonten timbalaning adawu sira darbi atur apa Yayi Patih? Miturut penemuning Yayi Patih Gandamana babakan atmajamu bungkus sing wis 15 taun mapan ana ing telenging wana mongko ora tumuli luar saka penandang. Yen amit pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni demawaing tawang tuwang. Kok Prabu menawi Paduka ndamel dhateng ing rayipun Gandamana miturut pemanggihipun ingkang rayipun Gandamana menapa ing linampan dening Kang putra bungkus gangsal Raswarsa mapan wonten telenging wana. Mugi-mugi andadosna ing kawuningan bilih bungkus ingkang sampun luar saking kandhutanipun inggih menika Gusti Ayu Kunti. Samangke mapan wonten telenging wana gangsal Raswarsa menika boten gadhahi penandang menapa-menapa. Tuwin malah keparenging Jawata ing akarya jagat bungkus menika tasih gesang ketitik sansaya dangu tansaya ageng saya dangu saya nggadahi pangaribawa monggo sawantenipun bungkus saya dangu saya cetha anggenipun gereng-gereng
menika mertandani bilih ingkang putra menika bincang menawi sampun saged luar saking bungkus dados satriya ingkang pinunjuling apa-apa mrujuling ngakerep dados satriya ingkang pilih tanding boboting yuda kasembuh wujuding satriya ingkang wasis wasiteng esting samubarangipun Nyai Patih Gandamana apa ta sababe sira matur ingkang kaya mengkono nyuwun pamunten gangsal welas warsa menika mboten wekdal ingkang sekedhik tuwin mboten wekdal ingkang cupet kemawon sinuwun gangsal welas warsa menika wekdal ingkang dangu monggo nyatanipun bungkus wiwit lair sampun nglampahi prihatos sampun nglampahi tarak brata semedi wonten salebeting bungkus inggih krana agenging pawosipun Gusti Ngakarya jagat satemah anggenipun nglampahi semedi tuwin tarak brata putra padukapun bungkus ngantos dinten sak mangke tasih pinaringan gesang dening panguwasaning jagat menika ateges panjenengan putra menika binjang bakti pilih dados pepedhinganing para satriya lan pitataning jalma sinuwun kula namit pasang kalimat tabi sinuwun menawi dipun parangaken menapa ingkang abdipun Harya Suman nderek munjuk atur iya Suman darbi atur apa nyuwun pangapunten menawi saking pemanggih kula nuwun sewu wontenipun ingkang putra pun bungkus anggenipun mapan wonten telenging wana Minangsraya menika kala wau tumrap kula kok beneh kan pemanggihipun para sepuh dene penemune Yayi Harya Suman kepiye miturut saking petangan kula bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika mangke namung badhe nyengsarakaken dhateng tiyang sepuhipun bayi ingkang lair ingkang boten pernah menika namung badhe damel cinipun tiyang sepuhipun contonipun sampun marambah makaping-kaping contonipun sampun kathah piyai sepuh sami nyebataken wonten lare ingkang lair julung tungkol tuwin julung caplok menika ugi mboten badhe sae kedadosanipun amargi tiyang ingkang lair cacat menika kala wau tumrap kula menika naminipun bocah Sukerta monggo wong Sukerta menika kula nuwun sewu namung badhe damel sengsaranipun tiyang sepuh mila saking pamrayogi kula tinimbanganipun bungkus menika mangke gesang wonten ing alam padang namung badhe anjejereng sastra wirang dhateng pasuryanipun Maduka Gusti kula ingkang sinuwun ning Astina tumunten dinten samangke dipun padosaken srana supados bungkus menika enggal ical saking lumahing bumi kuruping langit Suman kula wonten dawuh Kyai Patih apa dasarmu dene kowe matur ing kaya mengkono apa kowe duwe conto apa kowe duwe lupiya dene bayi sing lair ora pernah bakal dadi srana kacintrakane wong tuwa lho kathah Kyai Patih kathah contonipun gareng menika mripatipun kera tanganipun sekot sikilipun becik menika tansah nyengsarakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Semar Badranaya kula nuwun sewu dugi sepriki Semar menika nadyan kondhangipun titis dewa ning nyatane uripe ketula-tula uripe ora kepenak menika amargi piyambakipun menika utawi Semar menika ngopeni dhateng atmajanipun ingkang cacat inggih menika pun Nala Gareng menika Gusti Suman wonten dawuh kowe janjane rak nyemoni aku to kowe ya apa ora Nyuwun pamunten nyemoni kados pundi Kakang Adipati wong sak pendopo negara Ngastina iki sing cacat ming siji aku sing cacat ming aku monggo aku putraning Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga aku duwe cacat Calahina tegese aku duwe cacat netra yen ngono kowe nyembuh kelawan aku yen to aku kuwi nyengsarake wong tuaku ya ngono apa piye Suman kowe iki nek matur nganggo tatanan ora waton matur sampe nakmu dhewe aja nenggol mrana-mrana yen matur ki ulatno kiwa tengenmu supaya aja nganti ngenani karo wong liya kowe iki nang kene iki tak gagawa kowe kene iki melu aku kowe mukti iki mergo kowe nunut mbakyumu tak pek yen kowe iki ora mbakyumu ora tak pek kowe iki dadi jelantah Suman lah kok dadi ucapmu ngawu gawar ngawur sak penakmu dhewe lah kok dadi kowe ngonekke wong cacat kuwi nang sarake wong tuwa wong cacat ki dadi bocah Sukerta apa anggap yen ngono kuwi aku wong Sukerta aku wong sing nyecarake wong tuwa ya ngono apa piye Kakang Adipati kula nuwun mahapunten sampun ngantos paduka Kakang Adipati mburu dhateng mubal babaling kanepson kula kinten menapa ing dados aturipun Suman menika dados panglimbang tumrapipun ingkang ngrayipun Pandhu semantun ugi aturipun Nyai Patih Gandamana menika ugi dados panglimbang tumrap manahipun ingkang ngrayipun Pandhu Dewayana kekalih menika badhe dados panglimbang pundi minangka dados srana anggen kula badhe netepaken bungkus menika kados pundi sak mangkenipun Kakang Adipati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat ora pangling
bareng wis munggah ning Datuloyo kaya atmajaning Nyai Prabu Trembuku ing Pringgondani iki Arimbo padha kanirharja sapraptamu Arimbo lon menamit pasang kaliman tabi tinebina ing ladune dumawahing tawang tuwang sinuwun menawi wonten lepating atur saha kiranging tata krami diagung pangaksama paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ya Arimbo kaya ora dadi ngopo padha arja sapraptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Arimbo ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana lha pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Arimbo ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan dening Nalindra ing Ngastina apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus kelawan kadangku Yayi Prabu Trembuku ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dene ndungkap angka kalih muga ndadosna ing kawuningan diweji bilih sowan kula menika dipun utus Kanjeng Rama Prabu Trembuku supados sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Pandhu wonten ingkang sepisan tiyang sepuh kula Kanjeng Rama Prabu Trembuku ngaturaken sembah pangabektinipun kunjuk paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana iya wis ndak tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pudya pangastawan ingsun aturna marang Yayi Prabu Trembuku non ngestaken dawuh dene tungkap angka kalih mugi ndadosna ing kawuningan sinuwun sowan kula menika dipun utus dening Kanjeng Rama Prabu Trembuku dene suraosipun nalika semanten dawuh kalian kula supados sowan wonten ngersa paduka sinuwun Prabu Pandhu Dewayana ingkang wigatos hambayongi dhateng jengandika sinuwun ing Ngastina supados tedhak wonten negaring Pringgondani dinten menika sareng sak lampah kula mila diweji sowan kula ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina wonten suka lilaning penggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kepareng rawuh wonten negaring Pringgondani mituruti menawi dados panyuwunipun Kanjeng Rama Prabu Trembuku supados sak mangke sageta sak kejagung kalian Kanjeng Rama menggah menika wigatosipun sowanipun ingkang putra pun Arimbo kula wonten timbalaning adhawuh ya ta yen pancen kekarepaning wong atuamu kaya mengkono panjenenganing ingsun ora bakal bisa ambalak marang kekarepaning wong tuamu nanging sadurunge Arimbo mara gagi prasaja wigatine apa dene wong tuamu Prabu Trembuku teka kepengin mboyongi marang rawuhing panjenenganing ingsun ana ing negaring Pringgondani yen pancen wis cetha apa wigatine mengko ingsun bakal anglimbang kang dadi atur jeneng para Arimbo sawise wis ndak pitung sarta ndak gelar apa dene ndak gulung samengko ingsun bakal budal lan orane mung sira Arimbo nunggu kelawan pangandikaning nata Ngastina diweji mugi pareng ndadosna ing kawuningan menawi paduka dangu menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Blaka Suta kemawon Kanjeng Rama boten paring dawuh menapa-menapa namung paring dawuh supados kula amboyongi dhateng rawuh paduka Gusti kula ing Ngastina mila sinuwun menawi paduka dangu wigatosipun karsanipun menapa Kanjeng Rama ngrawuhaken dhateng paduka nyuwun sewu genging pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang ngabdipun Arimbo boten saged matur sinuwun Arimbo wonten timbalan mestine yen to sira diutus dening wong atuamu Yayi Prabu Trembuku mboyongi marang Nalindra Ngastina kudu weruh kelawan wigatine nanging sabab apa dene sira diaturi supaya mboyongi marang Prabu Pandhu teka ora ana pangandikan saka wong atuamu Prabu Trembuku kang mangkono sing gedhe pangapuramu Arimbo yen to urung ana keterangan ingkang gumathok
bakal apa ingkang dumadi ning Projeng Pringgondani sawise panjenengan ingsun rawuh ning Pringgondani yen to durung ana keterangan sing gedhe pangapuramu lamun ingsun ora bakal jengkar kelawan saka negara Ngastina lumarap ning negara Pringgondani. Waduh sinuwun menapa paduka badhe mentala dhateng ingkang abdipun Harimba menawi ngantos sak mangke Kanjeng Rama tuwunten paring duka kalawan ingkang putra pun Harimba menawi ngantos kula boten kasembatan boyong dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun mila ingkang saking menika diwaji monggo keparenga sak mangke paduka paring welas dhateng ingkang putra pun Harimba keparenga kula dherekaken sowan dhateng negari ing Pringgondani sesarengan kaliyan ingkang putra pun Harimba menawi ngantos paduka boten kepareng rawuh wonten Projeng Pringgondani menapa paduka wentala nyumurupi ingkang abdipun Harimba dipun tigas jangga kula dhateng kansake Kanjeng Rama Prabu Tremboko sinuwun. Jagat waisane Bathara Wayaktura jagat Harimba wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dhateng abdipun Harimba yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Tremboko bakal mboyongi adhiku ya kuwi Yayi Prabu Pandhudewayana sowan ana ing Projeng Pringgondani kudune sira iso ngaturake apa to wigatine dene Yayi Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ana negara Pringgondani nanging pagene yo kowe ora takon lawan wong tuamu sababe apa dene ngersakake rawuh ing Narendra Ngastina. Inggih menika ingkang kula boten mangertos mila sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami nanging paripaksa nadyan kula boten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu tetepa dinten samangke kula badhe amboyongi dhateng rawuhipun sinuwun Prabu Pandhu. Kose kowe aja ngawur gawar ngawur Ngastina nganggo tatanan Ngastina nganggo pernatan ora sakepenakmu dhewe kowe mboyong marang Narendra Ngastina Yayi Prabu Pandhu. Harimba wonten timbalan ngadhawuh mula kang saka kuwi saiki ngene wae amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara ing Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Tremboko yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Tremboko wigatine apa ngrawuhake adhiku Ngastina tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhing Yayi Prabu Pandhudewayana. Waduh kula nyuwun pangapunten menawi tetela mekaten kula menika lajeng dipun wastani kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun priksa wigatosipun menapa tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Tremboko mila ingkang saking menika Gusti Adipati sampun dados tekadipun ingkang putra pun Harimba ingkang abdipun Harimba menawi sinuwun Prabu Pandhudewayana boten kepareng lan boten kersa tedhak wonten negaring Pringgondani menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Gusti Adipati. Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir Wiladala malah kemewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani ngrat persiabang ing atase kowe jejering putra Narendra ing Pringgondani lha kok bakal wani ngruda peksa nglawan kadangku Yayi Prabu Pandhudewayana. Harimba wonten dawuh kaya aja pisan-pisan bakal mbebudhek banyu bening kanan negara Ngastina tekamu ning papan kene wis dirembug kanthi apik-apik aku wis kemene atur pamrayoga kowe baliya njaluk apa nemu wong tuamu kuwi arep apa kok mboyong adhiku Prabu Pandhu ning pancen wong tuamu ora iso menehi wangsulan lan ora iso menehi keterangan taunana windanana ora bakal lakon boyong adhiku Narendra Ngastina menawi mboten kasembatan boyong kedah kula rudha paripeksa piye kedah kula rudha paripeksa lah panusmaning jajalanat apa mbok kira Adipati Gajahaya kuwi wuta ora iso ngrayang awakmu ora lebur aja tuntang Adipati jero apa ora tatanan buta keranjingan iblis endah-endah buta wateke betah buteng aniaya wis dipringgake apik-apik meswarku rada peksa karo adhiku lanang nendi menungsane mau Suman kula wonten maring adawuh butane mau nendi sampun kesah Kang Adipati wis lunga kok kowe ora omong
Kowe iki tekan kene iki nuntun aku menehi ngerti karo aku, kowe iki dadi mripatku kok ora omong. Inggih. Kula wonten mriki. Wila pindah. Inggih. Nek kowe pindah nek aku iku tiba tak pecah ndasmu kowe. Ya nyuwun mamunten. Ayo mrene. Inggih. Wong dikon nuntun kok malah lunga. Ya nyuwun mapunten kula sakmenika sampun wonten mriki. Lah ngono lho. Mergo aku ki wong wutuh ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik lho piye. Aku ki ora weruh tenan Suman. Inggih kula ngertos. Lah kok kowe kelayapan tekan kono-kono. Mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun mapunten. Kakang Adipati, Yai Prabu Pandhu ana dawuh menapa? Menawi mekaten tetelo sak mangke cetha menawi tiyang pringgondani sarana utusan ranpun Arimba menika namung badhe mbebutek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu. Yai. Nanging tumrap aku iki mau mbok menawa mung merga saka kumrangsanging si Arimba. Arimba kuwi anake Trembuka. Mongko buta isih enom. Mesti ora bakal iso meper mubal babaling kanepson merga wong enom kuwi keladuk wani kurang geduga. Inggih. Mula pamrayogane dina samengko yen to Arimba bakal ngruda peksa kelawan Yai Prabu Pandhu, dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Trembuka iki mau. Yai Patih Gandamana wonten timbrani ngadhawuh, mangsa bara mundure Arimba nanging dak jaluk Yai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri, aja gawe cacat, luwe-luwe aja gawe nganti ana Rajapati. Merga sira ngerti yen to Trembuka mono wis ndak anggep kula warga dhewe. Malah pun Kakang wis dianggep guruning Prabu Trembuka. Mula aja nganti gawe murnaning Prabu Trembuka upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti nganggo duga-duga. Nuwun ngestaken dawuh. Paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Prabu Yai Patih Gandamana surti ati-ati duga-duga digawa. Kakang Adipati ana dawuh apa Yai Prabu Pandhu? Dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang rayi ngawontenaken pasewakan tumunten badhe panggih kelawan Yai Ratu Kunthi. Anggenipun tansah karerantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus. Ya, muga-muga adhiku Kunthi nggaro lejar atine. Nuwun ngestaken dawuh menapa boten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan kelawan ingkang rayipun Kunthi kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwih prayoga. Suman wonten timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedaton. Ya najan aku ora weruh marang kahananing Yayi Kunthi nanging ala apa yen to mbok menawa engko praptaku ning jroning kedaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adiku si Kunthi. Kula nuwun ngestaken dawuh Yai Patih wonten timbalan. Budhana kang padha sibu ingsun kundur kedaton kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Yai Patih Gandamana purna gati ning pananggilan sanata ing Astina Prabu Pandhu arsa kundur ngedaton jeluk saking gampar kinapit gamparan gading ngadiraken sangganing Promban Cedi manggung tanggung Joko Maloro ing sami ngambil upacaraning Prabun kawijinan saking Mandra tindaknya Sri Nararata katingal gumebyar busanane. Paman Suman wonten menapa dene jengatika Paman Suman ngawi sanggening para putra-putra Sata Kurawa. Kepainggang putra pun Kurupati kula cumadung dawuh Paman Suman. Paman Suman wonten menapa sampeyan ngawi sanggaring para putra-putra para Sata Kurawa. Kula ingkang putra Kula ingkang putra pun Dursasana cumadung dawuh lho. Kula cumadung dawuh. Pamanadyan putra pun Surtayu cumadung dawuh. Kula pun Kartadenda cumadung dawuh. Kula pun Kartipiya cumadung dawuh. Kula Kartamarma cumadung dawuh. Kula pun Suhasta cumadung dawuh. Putra pun Cicitraksi nyanyang dawuh man. Enten apa dene paman Sunar? Suman kok Sunar. Apa Paman Suman ngawe
wis anggening para wadyabala kepareng putra pun Citraksi nyadong dawuh. Paman. Nadyan kula pun Citraksa cemadung dawuh paman. Mbah kula cemadung dawuh iki putra pudul ganti wonten menapa Paman Suman? Anak Mas Kurupati wonten timbalan. Mugi andados ning kawuningan anggen kula ngempalaken sanggaring para anak-anak kula sata Kurawa. Panjenengan sakadang kadeyan kula klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina dinten sakmangke menika ingkang wigatos namung badhe ngrembak kamukten negari Ngastina. Liripun kados pundi Paman Suman paring dawuh mekaten nggih. Ingkang dados nalindra wonten negari Ngastina sakmangke ing Paman Nalindra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata menika nembe rinantam menika pancen rinancang daring Paman pun Suman. Sumados Ngastina menika mboten dawah wonten astanipun kadang-kadang sampeyan para Pandhawa. Nanging dawah wonten astanipun para Sata Kurawa. Jaranipun kados pundi? Atmajanipun Prabu Pandhu Dewayana ing mapan wonten telenging wana Minangsraya. Ingkang wujud bungkus ingkang sampun gangsal wasmarsa menika monggo sami dipun puruki. Menawi kula mekaten monggo kula dherekaken bidal tilik dhateng kadang kula taruna. Namas Kurupati wonten dawuh. Wiwit dinten sakmangke panjenengan sampun nganggep bungkus menika kadang panjenengan. Amargi menawi bungkus menika mangke ngrembaka. Tumunten ngrembaka kadewasanipun pecah saking bungkus. Tumunten dados jalma wantah. Inggih, lare menika ing badhe dados palang anggen paduka badhe nyam kamukten negari Ngastina. Tegesipun Mas Kurupati mboten saged muktekaken kadang-kadang sampeyan Kurawa ingkang semanten cacahipun menika. Boten Paman Suman inggih. Mila kula nyuwun dhateng jengandika anak Mas Kurupati supados sakmangke nisihaken raos pasderekan kaliyan turasipun Prabu Pandhu. Sampun ngantos panjenengan menika nganggep anak-anakipun Prabu Pandhu menika kadang sampeyan ning dianggep menika satru mungguing canglakan. Yen ora disingkirke mesti bakal dadi maksiat. Lajeng paringipun kadang-kadang sampeyan dipun kepiyakaken bidal wonten wana Minangsraya. Muruki wujudipun bungkus. Nek pun dumugi wana Minangsraya wis ketemu wujuding bungkus aja diwenehi urip nanging rinanjap gegaman supados bayi ingkang sampun umur 15 taun menika anakipun Prabu Pandhu menika pejah wonten ing wana Minangsraya nggih nak Mas Kurupati kagat risangga purang-urang angkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh, Paman. Bab perkawis mejahi bungkus menika gampil. Jernyatanipun bungkus menika mboten saged kumrembyahaken asta njemanggaken suku. Namung wujudipun bungkus ing mapan wonten telanging wana Minangsraya. Nanging menawi ngantos wonten pandangun saking Paman Prabu Pandhu Dewayana menawi ngertos bungkus pejah wonten ing wana Minangsraya. Oh, lha panjenengan menika nuwun sewu lho. Mila mboten aneh wong ya durung dewasa. Mila babakan perkawis menika anggenipun menggalih menika lajeng ngrempit rungsit lan rumpil. Monggo nyatanipun menawi ingkang Paman Prabu Pandhu menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Lah wong nek mapan ning alas kok ora mati ki kepiye coba? Matur kemawon mangke menawi Paman Prabu Pandhu menika ingkang Paman menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Panjenengan matur kersanipun ingkang Paman. Bilih bungkus dipun pulasara dening sato kewan galak ing mapan wonten ing wana Minangsraya wis bubar rampung, ora bakal diteliti, ora bakal dititi priksa. Mati ya wis mati ngono wae. Ning sing wigati rak sampun ngantos ngertos yen sing mateni bungkus menika Kurawa. Dursasana wonten dawuh. Miturut penemune piye Dimas? Matuk lan gatuk apa ora lawan permune Paman Suman? Oh, nggih matuk ning kok mbebayani. Mergi menapa? Kanjeng Paman Prabu Pandhu menika nuwun sewu nalindra mboten nalindra loro saudon telu saurupan ning ratu sing wasis waskitheng esti. Ratu sing pancen lantip panggraitane nek nganti atur durung ngersanipun Paman Prabu Pandhu ya nek Paman Prabu Pandhu menika mboten prisa nek ngerti oh lah cilaka Kurawa 100 ditundung minggat saka negara Ngastina dadi kere. Gladran ning dalan ora duwe papan ora duwe dunung. Dursasana wonten dawuh aja duwe penemu sing aneh-aneh. Antepno tekadmu weningna rasamu
ora ana ing gumana musik ana ing atimu kejaba mung kamukten negara Ngastina. Nggih. Lah yen nganti kowe ora entuk kamukten terus aku tak takon, upama sing dadi ratu kuwi turasing Prabu Pandhu utawa anake Prabu Pandhu. Terus saya aku tak takon karo kowe. Yen kowe melu bapakmu ning Kadipaten Gajahhoya, apa kira-kira Gajahhoya Kadipaten mung semono wae kuwi? Ngukup dinggoni para sata Kurawa ingkang semene akeh. 100 cacahe mongko besok bakale padha rabi, ya apa ora? Oh, jelas. Jelas niku mesti rabi. Lah nek padha rabi terus padha duwe anak saka 100 dadi 200, 300 nganti ndrebala pirang-pirang. Apa ya cukup Kadipaten Gajahhoya dienggo manggon para sata Kurawa. Mula nek Kurawa ora iso ngrebut Ngastina kuwi wis to, pesthekno yen Kurawa bakal ora kepenak nggone urip ana ing jagat. Mula kudu Kurawa iso ngrebut negara Ngastina. Lah niku carane sing angel ning mriku niku. Kowe ora usah melu mikir. Saya mikir ben amanmu suman. Kuwase kan kari nglungguhi klasa gumelar, ming nglungguhi kepenake. Oh nggih, ngestaken jawuh. Nek ngoten kula ming nggih sarujuk mawon. Yen tok kawis padha sarujuk. Tumule dina iki ayo padha pasang baris. Pacak baris lumarap ana ing kono Minangsraya. Anak Mas Kurupati, wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos lampahipun Kurawa menika dipun ngertosi dhateng sinten kemawon. Nggih, ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten Kartodendra wonten timbalan ing dawuh. Mara kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Budalna Wadyabala dina iki. Lho nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wonten dawuh Raden, pripun entuk damel napa mboten anggenipun boyong Prabu Pandhu Dewayana? Wah, ladal. Kok upama aku ora mlayu saka kedaton mestine bakal lebur tumpur tanpa dadi. Luripun kados pundi sampeyan paring dawuh mekaten? Merga nalika semono Prabu Pandhu Dewayana tak boyong marang negaring Pringgondani jumbuh kelawan pengendikaning Kanjeng Rama Trembuka. Ewadene nalika aku didangu wigatine apa? Aku ora iso ngaturake wigatine apa sinuwun Prabu Pandhu rawuh ana ing negaring Pringgondani. Wekasan dadi dukane Sang Adipati Dastarata. Nganti dadi padudon nglawan aku ana ing jroning negara Ngastina kok. Lah terus bareng ngono aku disumbari yen ora lunga saka daton negara Ngastina arep digrayang nganggo aji lebur seketi. Dumule aku oncat saka kedaton. Nek tak pikir-pikir sampeyan iku ya kleru. Klerune ing atase didhawuhi kaliyan Kanjeng Rama ora nyuwun priksa kersane napa Sinuwun Prabu Pandhu diaturi rawuh enten negaring Pringgondani. Ratu pundi mawon niku nek ajeng diboyong diaturi rawuh nek ora ngerti karepe niku ya mesti mboten purun. Aja kok ratu undangan mawon pun. Nek ora ngerti karepe undangan niku napa, kersane napa rapat, napa genduren. Niku ya ora bakal do teka ming katuran rawuh, ngoten ta ya ora bakal do teka. Mesti do mikir nyumbang apa ora. Lan sak piturute lah sampean diaturi Kang Rama didhawuhi Kang Rama supaya mboyong Sinuwun Prabu Pandhu tanpa nyuwun priksa. Lah Sinuwun Prabu Pandhu ya ora kepareng rawuh teng Pringgondani ngantos dados dukane Sang Adipati Dastarata ya tega. Lah iya. Benjang malih niku nek diutus Kang Rama Arimba kowe mangkata Sinuwun Prabu Pandhu boyongen rawuh neng Pringgondani. Lah panjenengan nyuwun priksa kersanipun menapa Rama? Ngoten. Nek Kang Rama pun paring dawuh kersane aku kepengin sak pejakong karo Sinuwun Prabu Pandhu mergo aku minangka murite. Aku arep taren upama liyane mbok perlu napa? Niku dadine gamblang ora kok. Oh senengane grusah-grusuh. Terus
ngetokke le jiwa muda men ketok le semago ditimbali wong tua didhawuhi wong tua terus klepat tanpa nyuwun priksa. Ayo sing arep diboyong ya ora gelem. Ya ke? Ayo. Apa-apa ki mung gumantung jawab kok. Jawabe ngono lho. Lah iya. Nek ora ana jawabe? Ayo. Ya ora ana yo. Ngapa? Lah mbuh, mesti mah. Heeh. Ya ora ana yo ngapa jajan. Nah, mesti semrintil. Heeh. Kabeh ki mung gumantung karo jawabe kok. Lah iya aku yo ngerti. Nanging malah iki dadi pancatan nggonku njajal karo wong Astina. Nuwun sewu, sampeyan ngendika kaya ngoten niku sing ati-ati lho. Ngati-ati piye? Sampeyan prisa mboten selagine Kang Rama Prabu Trembaka niku mawon meguru kalian Prabu Pandhu. Kok sampeyan putrane Prabu Trembaka kajeng njajal karo wong Astina? Nuwun sewu lho, niku pengendika sampeyan pun penggalih napa dereng? Pun mangpikir napa dereng? Pancen wis tak pikir. Terus dasar sampeyan apa kok arep njajal karo wong Astina? Merga wong tuaku meguru karo Ratu Astina. Yen sing diguroni dening wong tuaku kuwi ora duwe kasantosan lahir batin, gunane apa Kanjeng Rama meguru kalawan Prabu Pandhu? Mula iki dadi pancatan nggonku nyoba marang wong Astina. Yen pancen wong Astina kuwi wong digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Pantes wong tuaku suwita marang Prabu Pandhu. Piye lho? Dikandhani kok. Buta nom-noman ki rung pengalaman kandhanana. Lah iya, nuwun sewu. Prabu Pandhu menika ngibaratipun singa singaning Nalendra. Lho. Kula matur singa singaning Nalendra. Singa singaning Nalendra mboten kaya sampeyan singa kok penyakit. Gitu? Singa singaning Nalendra menika ora ana ratu sing wani karo Prabu Pandhu Dewayana. Dasare ratu sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake apik ora tau nalisir saka angger-anggering kautaman. Ingkang Rama dados siswaning Prabu Pandhu wis ditampa dadi siswa menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Nuwun sewu lho. Sampeyan kalih kula menika tuwa kula. Mula nek kula ngunekke sampeyan niku bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Dumeh dadi putraning Prabu Trembaka kok arep nyoba karo kasantikaning Ratu Ngastina. Nuwun sewu, kula nyebutake iwak kecemplunging wuwu sulung mlebu geni. Ora bakal iso urip, mesti modar. Aku arep nodi kaprawiraning wong Astina, mboten saged ketemu Prabu Pandhu. Sampeyan ketemu kalih Patih Ngastina, sadurunge mandira jajar Patih Gandamana. Ngastina niku ora tau wonten parang muka, Ngastina niku ora tau ana penjahat, Ngastina niku ora tau ana maling, Ngastina niku ora tau ana begal kecu ngampak niku merga Patihe Gandamana. Niku Patih Digdaya. Lho, mula nganti kaliyan ingkang Nalendra Ngastina Prabu Pandhu dianggep kadange taruna merga nuwun sewu nek carane ketoprak Angling Darma karo Bathik Madrim. Lho niku nek Ngastina nggih niku Prabu Pandhu karo Patih Gandamana niku digdayane kabeh digdaya. Nek sampeyan iso ngalahke Patih Gandamana adu arep karo Prabu Pandhu, wes kentekan ngakal sampeyan. Tenan niku. Kula mboten goroh. Arep sampeyan gedhe kaya ngoten, Prabu Pandhu ming klemak-klemek ngidak telek ora pendeng. Tembunge iki nek cara Jawa ngidak kapuk ora pendeng, ora kok telek. Padha-padha empuke. Rasa tak protes to? Ya. Ngidak telek ora pendeng ning tetep digdaya kliwat ukur, mula sampeyan ngatos-atos. Yo, aku tak gugu ngono mau. Ning yen durung mbuktekake katiasaning wong Astina, malah yen perlu iki dadi pancatan mbok menawa aku iso ngasorake wong Astina. Aku iso mboyong Prabu Pandhu sarana aku ngalahake wong Astina. Kaya ngopo pengalembanane wong tuaku lawan aku. Wah, jan ngeyel tenan. Kowe pun monggo mang nyoba nek mboten kandhane mboten gugu mang coba kula mboten ajeng melu-melu. Nek wonten bobol boloting lelakon kula wis ora kainan lho, kula wis elek-elek karo sampeyan. Yo tak tampa nggon ngelingake karo aku. Ning mula coba tak jajale dhisik wong Astina ngatos-atos kemawon Raden Arimba. Ya togoku ya jado-ado lawan aku.
Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Turnanggono magawe gelarira wang-wang ngaglanger kancang ora bangling patih Ngastina patih Gandamana wong mulang sarak ora tau dituturi karo gerangamu kowe bayi wingi sore ora nganggo tata krama karo patih Ngastina patih Gandamana harimbo ana dawuh mapa patih Gandamana wanter ngendikaning Sang Prabu Pandhu Dewayana yen to ora bakal tedhak ana ing negara Pringgandani yen durung cetha apa wigatine Ratu Gustimu Prabu Trembuku ngrawuhake marang pepundhenku Sang Prabu Pandhu Dewayana pancen tak jarak aku ora ngerti wigatine ingkang luwih wigati dina samengko kanthi pancatan iki aku iso njajal karo kasektening wong-wong Ngastina yen kasektening wong Ngastina kalah karo kasektening anak Prabu Trembuku aku mboyong Prabu Pandhu sarana aku bisa bedah negara Ngastina apa ora bakal tumplak punjen sinundul puyuh pengalembaning Kanjeng Rama marang anake lanang Raden Arimba kula kang sangka kuwi patih Gandamana ora usah dadi palanging Arimba dina saiki kowe semingkira saka papan kene mumpung durung gilang-gilang kuandamu dadi bathang kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana desumai rak-rak kuwi manus maring jajalanan pancen ora kena dikandhani ing atase kowe iki anake Prabu Trembuku utawa pambegane bumi karo langit karo wong tuamu Harimbo yen pancen kowe arep jajal kanthi asaning patih Gandamana ora sah tida-tida matna sastra jendramu atekan aji jaya kawijayanmu aja tumpang sok matek aji jaya kawijayan kowe iso nyirnake patih Ngastina malah aku matur nuwun karo kowe dene kowe iso nyuwargake marang patih Gandamana krek tugel janggamu parah ya
Wis ngrasake to kepelane Gandamana. Wah, antep banget. Antep. Sampeyan iki nom ning kepelane ampang. Ora ana kekuatane ming tleplak-tleplik. Bareng sampeyan saut Gandamana tembel. Wah, tibana ing sirah. Kaya kelangan kiblat aku ora weruh lor kidul wetan kulon. Gawa kompas. Kompas apa? Penunjuk arah niki lho. Pripun Raden? Wah, pancen Gandamana digdaya. Sampeyan ketok le gampang sayah ngono. Perang sediloe wis napase wis menggeh-menggeh. Ndekna ora sembodo karo nek arep nyang. Iki engko. Kene sak gabrusane wis kringete kaya ngono ora. Sambate ngaruwara. Endi sing keju? Iki perang apa ngopo lho iki lho. Perang kok kowe iki senengane konotasine ora. Wah, ya ning aku durung kalah. Kowe lah gleleng. Ing atase mungsuh Gandamana kok durung kalah. Monggo Gandamana niku senopati pengpengan. Mangke nek sampeyan nganti ketaman ajine Gandamana inggih menika wungkal bener. Blabak pengantol-antol. Apa? Blabak pengantol-antol. Kuwi ajine sapa? Gandamana kowe ngeyel kok. Wah, ku nek aji nek nggon jangkah wis diwatek sak jangkah doe 120 km. Nek nganti Gandamana matek aji wungkal bener blabak pengantol-antol kuwi. Cul ngono Ratu Gustimu utawa Raden Arimba ketiban sikile blek modar saknalika. Sing modar Kuwi mburimu kuwi. iki Raden Arimba e. Ha sing ngomong tumijo sapa? Aku ki ya weruh. Lah iya kok nyurta anggap ming wong loro saudon telu saurupan. Nek mboten pitados dijajal. Raden dijajal. Monggo dipun jajal mawon mboten apa-apa wong jajal ora tuku ya ora apa-apa kok. Sing penting seneng. Monggo nek mboten pitados dijajal Togok Nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Cokote Gandamana. Tugel gulune. Pon nika kaya ditugel. Ning didum sing akeh lho. Ora mung ditugel tok tel kancane akeh. Dirata tel dirajang-rajang pirang-pirang. Men rata kancane. Lah iya. Minggiro Jokihan Gunem tanpa lak trajange Gandamana. Anake Prabu Trembaka aran Raden Arimba nyokot janggaku nganti meh bae ora eling marang Purwadasina. Kowe sing marai gunakake Jaya Kawijayan. Yen ngono pancen lahir batin ngono bakal bedah negara Ngastina jajal karo kekuwatane wong Ngastina. Raden Arimba aja mlayu kowe. Kowe aja semingkir saka pabaratan. Ketiban daya kekuatanku ora bali ene negara Maja Tuntang Patih Gandamana.
bener kandhamu Gandamana ngamuk nyemelangi sikile ndugangi wola bobote lah kok goyo sikil gajah ing padha metu kandhane ngandhe aku jengkelit weh kuwi ngopo e Lung ayo menggo gaya kok ya Ratu Gustine gugup aku kon santai-santai ya nganggo gaya ta mencelat pripun kandhane ngeyel kok sampeyan ora gugu kali omongan kula niku Patih Gandamana pun ngentake aji blabak pengantel-antel apa aji blabak pengantel-antel nendang iso remuk tenan oh lah dalah piye kok matur keng Rama mawon Dewaji ora ingkang sowan Dewaji Om Mas tu nomo sidam sekaring bawuna langgeng garwaning pun Kakang Yayi Dewi Drata wonten nimbali ngadawu sinuwun kemarang nimbali dhateng ngrayipun Drata Yayi wonten dawuh wis to aja kedawa-dawa nggonmu nangis pupusen wae marang lelakon pepesthening kodrat mbok menawa pancen wis pinesti aku lan kowe nggone gendon rukun wis 10 taun suwene malah kepara luwih ewadene durung duwe turun ngelingono yen to menungso mung saderma dene kabeh mau wis ginaris dening panguwasaning dat kamurwing dat kula nuwun inggih monggo jaring kondo kelacuting tembung jarine wong kang duwe anak iku pinercaya dening Gusti dene wong kang ora anak-anak iku kinasih dening Gusti mula loro-lorone mau padha dene pinercaya lan kinasih kasinggihan dawuh paduka sinuwun ya mung ngene Yayi bareng tak rasa-rasa suwe-suwe ketemu nderaning perkara anane aku lan kowe nganti seprene meh setengah umur luwih durung duwe turun kuwi jebul dudu luputmu nanging luputku aku sing luput Dewi Drata nuwun pangapunten kados pundi dene paduka sinuwun dawuh ing mekaten umurku saiki wis udakara wis meh 60 inggih monggo kowe lagi umur 17 taun kowe lagi mempeng-mempenge monggo aku wis loyo mula upama aku wis ora bisa mijekake ya memper sebab umurku kuwi wis kliwat wanci aku rumangsani dadi wong lanang kang ora bisa netepi marang kewajiban mula Yayi niatku aku wis emoh mukti wibawa ning Bono Keling kene lajeng sinuwun kados badhe jengkar dhateng pundi aku bakal munggah menyang gunung niatku arep tapa brata nganti sak patiku aku trimo mendhita wae tinimbang nandhang lelakon sing kaya mengkene nuwun pangapunten nuntun kula saha negari Bono Keling kados pundi sinuwun Drata wonten dawuh kamukten Bono Keling sak putuhe tak paringke kowe nggonen mukti wibawa sak lawase malah sira Yayi ndak paringi kamardikan sira ndak keparengake Palakrama meneh kowe rabiya meneh milya satriya utawa nalendra ingkang isih enom lan isih sembada maringi turun marang kowe ngendi kang dadi panujuning atimu
Kang pamriye supaya sira yayi bisa kagungan putra. Yen kowe isih setya bekti kalawan aku ingkang keloro-loro. Aku wis rumangsa tuwa, Drata. Dene aku wis ora sah tok pikir. Aku lilakno tak urip ijen ndudha aneng pertapan. Iki lahir batin, Drata. Ucapku iki tulus tekaning batin. Aku ora nglulu, aku ora menehi sarta aku ora njajal marang katresnanmu. Aku rumangsani wong lanang gabuk. Aku tak trima ngalah, tak lunga saka kedaton. Aku tak manjing ana ing gunung-gunung, tak manjing ana ing alas. Merga aku ngerti pendak-pendak saben dina kowe tansah nyaketi karo aku. Kowe mesti ngesuk-esuk nggonku lungguh. Kuwi janjane lak kowe ming kepengin saresmi karo aku ning bareng ditokke aku ora iso apa-apa. Aku ngrumangsani wong sing ora wutuh, Drata. Punapa ta mirah ingsun priyatin Mas Bagong tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong rino sak sekarnya. Sang Kalimantabe tinebing ngeloduni dumawahing tawang tawang sinuwun. Sinuwun Prabu Sempani jimat semban kula. Dawuh pangandika paduka menika wau nadyan leres nanging kirang pertitis lho sinuwun. Kang titis piye? Kirang pertitis sabab kirang permono anggen paduka Mas maosaken raos ing manah kula. Atimu ngopo? Anggen kula nangis punika mboten nangisi badan kula piyambak nanging nangisi sugeng paduka sinuwun. Lho kok malah kowe nangisi aku iki karepmu piye? Karepmu piye? Ing atasipun paduka menika Nalindra Mukti Wibawa mbahu Dendra Nyakrawati. Nanging ngantos yuswa swidak kok dereng peputra. Lajeng sinten pinjang ingkang badhe nglajengaken kumantos Nalindra wonten ing Bono Keling. Pramila sinuwun lelampahan menika mboten sabab lepat paduka. Nanging estunipun menika lepat kula. Lah kok kowe sing luput ki tegese piye? Kula ora maos setunggiling wanita ingkang boten saged nglairaken wiji saking guru nadi. Pramila bab menika kula kemawon ingkang ngalah. Paduka siwun kepareng ngapala krama malih. Munduta garwa putri sanes ingkang sakinten saged. Badanipun saengga saged nurunaken wijining kakung. Lah terus kowe arep endi? Kula nyuwun pamit mangsa dhateng dunungipun tiyang sepuh kula kemawon ing pertapan kemawon sinuwun. Oh dadi aku takon rabi meneh. Banjur kowe njaluk pegat ngono kuwi. Kalon muni nggih. Gusti to. Aku wis kebacut sumpah prasetya. Nggonku omah-omah kudu mung sepisan, dadi ya sepisan, ora dadi ya sepisan. Aku moh rabi bola bali. Aku isin Drata. Ndak dikeguyu bocah tu. Wong wis tuwa kok raben, ora ngrumangsani lan ora ngoman-omani karo sing enom. Aku moh yen to kowe matur kaya mangkono. Lelakon iki kudune disandang wong loro. Disandang wong loro. Nanging nyatanipun paduka nggadahi krenteng kados mekaten. Uger paduka narimaing pandum, kula kinten nuwun mapunten lho sinuwun. Sedaya menika saged dipun rembak kanthi sae. Gusti to, dirembug sing apik ki rak ming ngucapmu to.
kedung jero iso dijajaki nanging ati menungso sapa sing ngerti. Oh nggih. Gusti, kowe saiki menengo dhisik. Pate wonten timbangan ing adawu. Kowe iki piye to? Kawit mau kok ming meneng wae. Mbok ya ora ketang sembur-sembur adas, rak ya melu urun-urun rembug supaya padhang lelakon iki. Sabab kowe nang kene kuwi dapukamu warangka. Kewajibanmu ngrangkani penggali ing ratu. Dadi ngono, aku pinuju nandhang pepeteng kaya ngene iki, kowe kudu duwe kewajiban melu ngobori, aja ming meneng wae. Kawula nuning nggih. Ajrih nampi dukaning Nalindra. Menawi dereng wonten kepareng paduka sinuwun, kula mboten mantun kumalancang munjuk atur. Ya wis tak lilani. Saiki kowe matura sinuwun. Prandang paduka sekalian garwa menika saestunipun mboten ngijeni utawi mboten piyambakan, nanging wonten tunggilipun. Lho apa tana tau ana ratu kang susah marga wis tuwa durung kagungan putra wonten sinuwun. Sapa pati? Nalindra Ngastina dijuluk Prabu Pandhu Dewanata. Coba yen sira iso ngaturake dedongenane Prabu Pandhu menika garwanipun kalih. Inggih menika Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Nalika jaman panjenenganipun dereng peputra remen bebedak sato dhateng wana. Nuju satunggiling dinten Prabu Pandhu jemparing kidang jaler ing nedeng pepasihan kaliyan kidang estri. Kidang jaler keng kajemparing bengok sura wekasan babar sejatining wujud inggih menika satunggiling brahmana ing nami Resi Kimindama. Kidang mau sesingloning Resi Kimindama nggih kasinggihan mekaten bajute ing Resi Kimindama sanget runtik ing penggalih dene anggenipun karunsih kaliyan garwanipun dipun ganggu dening Prabu Pandhu. Wekasan Prabu Pandhu dipun sotaken dening Resi Kimindama. Bila sawanci-wanci Sang Prabu langen asmara kaliyan wanita inggih mriku bilahi andatengi. Sabanjure wiwit kala semanten Prabu Pandhu dat Sungkawa sampun njagakaken bilih boten badhe saged peputra jalaran kepalangsotipun Sang Resi Kimindama. Saking sruning Sungkawa nalika semanten Prabu Pandhu nuntun tilar kamukten lajeng lampahi Matirta urut Bengawan Gangga kadhiraken garwa kekalih. Anggenipun Matirta Sang Prabu ngasta ngantos wetawis 3 taun nembe pikantuk palimarmaning Bathara. Entuk palimarmaning dewa nggih kasinggihan mekaten sinuwun. Wujude apa? Mboten wujud melok nanging Prabu Pandhu saged lilih ing utawi saged saresmi kaliyan Kang Garwa pun Dewi Kunti kagungan aji pameling inggih menika paringanipun Resi Drwasa ing nama Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Inggih aji pameling wau ingkang nuntun kinarya sarana Sang Prabu saged peputra nanging tanpa lambang asmara satata adat. Pramila kalih saking sotipun Resi Kimindama. Saengga dinten menika Prabu Pandhu sampun putra 3 saking Dewi Kunti inggih menika Raden Puntadewa. Lajeng ingkang angka kalih wujudipun bungkus. Nuntun angka 3 nama Raden Permadi. Pramila sinuwun awon menapa bilih paduka kepareng nulat lekasipun Prabu Pandhu anggenipun Matirta kala wau nglampahi tarak brata semedi mbok menawi katrimahing Jawata. Mugi-mugi paduka Gusti nggih enggal pinaringan momongan kelawan ingkang Gusti kula Dewi Drata. Bila dalapati wonten timbraning adawu. Kaya mlaku peteng papak obor sastra biar padang trawangan. Ya banget panarimaku te. Dene kuwi wis bisa atur pitulung marang panjenengan ingsun. Dawah sami-sami sinuwun Yai Drata. Wonten maring adawu. Ayo sawetara sasi padha tilar kamukten. Sira ndak kanthi Matirta urut Bengawan Gangga meminta nugraning Bathara muga-muga enggal paring momongan kelawan awake dhewe nggone mukti ana kedatuning Bono Keling. Kula ninggi sumangga sinuwun ing ngarai namung nderek kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Patih Talika Basa wonten timbalan. Sawetara Candra Praja Bono Keling tak pasrahake marang kowe Patih. Mangsa bodho nggonmu mranata mrih tentreming kawula aja nganti ana ruhara ing tumanduking Projeng Bono Keling. Jeneng ingsun nedya ninggal praja nglakoni Matirta ana ing muruting Bengawan Gangga mriki ngestaken dawuh paduka Gusti kula sanata. Namung sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka mugi-mugi saged kasembatan
anggen paduka pikantuk nugraning dewa satemah pikantuk turun saking ingkang garwa Dewi Drata. Yayi Dewi, kula wonten maring adhawuh lon-lonan budal aja kesusu-susu mergo aku wis tuwa. Nyemplung Bengawan Gangga tapa martirta ning telenging Bengawan Gangga muga-muga Jawata paring kanugrahan tumraping awake dhewe Yayi Drata. Monggo sinuwun kula sirahake sing moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga Puntadewa kula wonten maring dawuh menapa paman Permadi kula wonten maring dawuh menapa paman pilanan dening wong atuwaku ya yang wing Saptawarga lamun dina samengko anakku Puntadewa apa dene Permadi bakal tilik marang kahananing si bungkus malah sumurupa ya nggir bungah-bungahno pikirmu seneng-senengno rasamu krana pangandikaning wong atuwaku Kanjeng Rama Begawan Wiyasa ing Saptawarga lamun kahanane bungkus sing mapan ana ing wana Minangsraya titik lungguhan iki wis bakal birat penandange tegese bungkus bakal weruh marang Padanghawa bisa nyumurupi marang sunaring srengenge lan endahing jagat raya nggir atmajaku Puntadewa apa dene Permadi Tandya Bala Pandhawa mbyek gumulung mangung siring sata Kurawa gambah hongge aduh paman menawi ditula mekaten kadreng raos kula daya-daya nyaketi kawontenanipun kadang kula pun Yayi Bungkus menawi dipun keparengaken paman kula badhe nyaketi Kakang Mas Bungkus mapan wonten telenging wana Minangsraya adoh caketana cegat dana ya nggih aja nganti cedhak-cedhak papan dununge Bungkus ning wingi sraken Jawa. Sesumbar Indo bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kangku mambang
anak Mas Kurwati wonten dawuh Paman Suman. ketingal saking mriki mosak masih kawontenan wana Minangsraya jebul res ngendikanipun para ingkang samya ngawuninani wujudipun bungkus mboten pejah wonten telenging wana nanyat majanipun Prabu Pandhu malah kawasa gesang wonten telenging bungkus gangsal welas warsa laminipun gereng-gereng mawa perbawa mawa lesus samangke ngaten mawon Kurawa dipun ketapaken kapurih nyepeng pusaka piyambak-piyambak lan gegaman bungkus menika sampun ngantos dipun paringi gesang nanging dadipun sirnakaken Dursasana wonten dawuh sakabehing para sata Kurawa kene nyekel gegaman bungkus dikeroyok dikrocok gaman diwen mudhar ning telenging wana Minangsraya wah nggih ngestaken dawuh wis caket papanku ning papaning bungkus saya gedhe saya ndrebala wah alah pancen bener ketikaning Paman Suman yen nganti bungkus iki urip tan wurunga bakal pinardawa kamulyaning Paman Prabu Pandhu Dewayana ora lega rasane atiku yen ora nyirnake wujuding bungkus mati dening aku kowe Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin saking risang maweh gandrung lho ora pangling iki kaya permati ya dasar kepara nyata Kakang Kartadenta piranganing para sata Kurawa iya pancen bener ndak sawangsa kadohan kowe bakal gendak sikara karo dulurku tuwa ya kuwi Kakang Mas Bungkus cetha kowe ngliga bedha marep angranjap marang kananing Kakang Mas Bungkus ora lega rasaning mermadi yen to pancen arep gawe wisana kelawan kahananing sugenging Kakang Mas Bungkus ayo sirnakna permadi kepasang Yogya katujuh kowe mapan ana ning kene permadi pancen yating para sata Kurawa nedya nyingkirake Pandhawa saka negara Ngastina bungkus tekaning pati kowe tekaning pati ming karimateni kakangmu Puntadewa angel mijet wae ngranti permadi tontan wining samudra anglamut Ramane teme
sanggaring para sata Kurawa. Iki ora pangling Permadi. Putraning Sinuwun Prabu Pandudewayana ing ngosak asik barisaning Kurawa. Kurawa. Aja mbaka siji ngono maju. Ora kecunggah mungsuh putraning Prabu Pandhu. Ayo padha nyekel gegaman. Permadi diranjap babar kesan pateni sak kakangane ingkang wujud bungkus. Ayo maju kabeh. Jumeneng Sang Permadi nyumurupi lampahing para kadang sata Kurawa ingkang sedaya ngliga pusaka mbeta gegaman ing mengajab asa ngranjap Sang Permadi anggenipun ngayomi nyengkraka ingkang wujud bungkus dadak sakuling mangke kalaning jagat wahing para dewa gumlundung ponang bungkus ngeses perbawa angin gedhe satemah bubar mawut sanggane para sata Kurawa dawah wonten negaring Astina. Nyepelekke ora. Apa rumangsane Ndara Permadi lan Ndara Puntadewa ora sing ngayomi? Bungkus 15 taun ora mati malah saya gedhe. Monggo anggering glundung angine metu mak. Padha aku lho, Tru. Aku nek glundung ya angine ya sok metu. Sok nganti digajurno bojoku bareng aku. Ngring glundung tes. Monggo wis sesasi iki. Kaya nandon ning weteng ya gong. Wah, mbune ora umum. Adikku bungkus. Si Adi aja nganti kaya ngono Yayi. Ayo enggal luar saka panandang. Adikku bocah bagus. Kakang Mas monggo Kakang Mas. Enggal budidaya luar saking panandang salebeting bungkus. Tumuli sumurup dateng Padang Hawa. Ingkang rayipun Permadiangan tuantu dateng jengandika Kakang Mas. Yayi kadangipun Kakang Bungkus Yayi ayo. Ngetaka karosan Yayi. Metu saka jroning bungkus pun Kakang antu-antu kelawan Siadi. Pun Kakang antu-antu kelawan Siadi nggone bakal weruh kahanan jagat raya iki Yayi. Yayi ayo aja kaya bocah cilik. Wis 15 taun nggone Siadi mapan ning telenging bungkus. Saya gedhe wujuding bungkus tak kira Siadi uga wis ndrebala kadewasane. Mesti wae Siadi ngerti sarta krungu apa ingkang dadi pangandikaning pun Kakang Mas mesti kemawon panjenengan mireng menapa ing kula aturaken Kakang Mas. Miki iki aja tok cedhake salon. Feedback. Mbok pengen dipasang Andra. Ngapa? Sing greng iki bungkus iki lho. Mosok. Weh. Coba kowe matura. Gus. Budidaya medal saking bungkus, Den. Ora iki cangkemmu nek iki. Kok ketara ya? Ketara wae wong
Suarane kok saya cilik. Bungkus suarane gedhe kok kowe saya cilik. Mulane ora dinengke wae to terus ndak. Mesti drundrunge ngono lho, Gong. Gumun aku. Kakang Mas, monggo. Keparingipun kados pundi kula dherekaken Yayi kadangipun Kakang Bungkus. Kersaning siadi kepiye pun Kakang Mongkari manut Yayi. Mas Purnomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narodo Kakang Resi Kanika Putra perkencang warudayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe menawi iki ulun mundhut katerangan menggah menapa ta sababipun dene dinten mangke wonten gara-gara ingkang sakalangkung ageng ngantos kawasa ngorekaken palenggan ulun Kakang punapa wonten lemah sangar kayu ain watu ingkang angker menawi pancen mekaten sampun kadangun enggal kabanjuta kewala kinarya gentos umpak lan saka guruning kayuwangan dene menawi wonten pandhita salah cipta nedya ngembari pangwasa dewa mugi enggal kasenggal mayang kemawon kacemlungna wonten ing kawah candra dimuka kablebekna ing ndut siblegedaba dimen dados intiping neraka jahanam. Nuwun sewu Di. Keparengan mereka munjuk atur. Nuninggi kados pundi Kakang? Pancenipun paduka Adi Guru sampun boten badhe kekilapan dhateng Samukawis. Samukawis mubah musi ing titah. Adi Guru tentu sampun wuninga nanging labet adilipun pandangon menika kedah pinangsulan pramila kula namung sadhermi atur wuninga boten niat ngrumiyini paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nuninggi leres. Dene gara-gara ingkang sumundhul ing kayuwangan punika dumados saking tigang perkawis. Tigang perkawis menika menapa? Ing setunggal. Inggih menika punika pamuthaipun Jabang Bayi, anakipun Pandu ingkang wonten salebeting bungkus. Wekdal menika sampun wanci nyuwun ruwat, nyuwun medal saking bungkusipun. Mekaten Kakang. Inggih. Salajengipun gara-gara ingkang angka kalih tuwuh saking pangamuking Gajah Sena. Gajah Sena menika sinten? Gajah Sena menika rumiyin putra pujanipun Bathara Bayu. Nalika semanten Gajah Sena nyuwun dumateng dewa supados dipun keparengaken gesang sak tataning Jawata wonten ing kasuwargan. Karana dereng wancinipun pramila Gajah Sena kula semayani nunten kula rante dipun rante dening para Jawata. Sawetawis wekdal dipun cancang wonten ing repat kepanasan. Wasana sareng rumaos kedangun anggenipun ngentosi Gajah Sena muring berot rante pedhot lajeng amuk minggah dhateng kayuwangan. Ing sedya badhe nyuwun gesang sak tata Jawata. Punika gara-gara ing angka kalih. Nggih. Lah gara-gara ing angka 3 inggih punika sekong subratanipun Ratu Mbana Keling Prabu Sempani kaliyan garwanipun Dewi Drata. Matirta wonten ing lepen Gangga. Sempani gadah panyuwun menapa? Sempani rumaos sampun sepuh mongko dereng peputra. Mila anggenipun tapa wau nyuwun kaparingan wemongan. Wasana sumangga Adi Pramesti Bathara Guru anggen panjenenganipun menggali Di. Nggih Kakang Narodo. Kula raos tigang perkawis wau kok malah saged dipun gambuhaken muri prayogi sedayanipun. Lajeng kersanipun Adi Guru kados pundi? Sakmangke Kakang Narodo sampun jerih kangelan keparenga tumurun mangi Jawantah ngrampungaken tigang bab kasebat. Tigang bab kasebat kados pundi? Ingkang sepisan si Kakang kula aturi manggi Gajah Sena kanthi dawuh bilih suwarganipun Gajah Sena kedah sajiwa kaliyan satriya pinunjul inggih menika putra Pandhu ingkang wonten lebeting bungkus. Pramila menawi piyambakipun kepengin minggah ing kasuwargan langkung rumiyin kedah saged mecah bungkus putra Pandhu Kakang. Inggih lajeng angka kalih Kakang Narodo kula aturi nganti kang putra Bathara Bayu sumados manjing wonten saklebeting bungkus ndandosi agemanipun lare ingkang badhe medal saking lebet bungkus wau. Ing pamrih menawi sak wanci-wanci lare wau medal saking bungkus sampun pepak sandang penganggenipun. Nuwun sewu. Menika mangke calonipun larenipun
Pandhu menika jaler menapa estri di jaler Kakang jaler inggih Lakang putra Bathara Bayu kadhawan nandadosi lari wau mawi dandosan menapa sandangan ingkang sami kaliyan agemanipun Bathara Bayu pupuk mas rineka jaroting asem sumping sekar pudak sinumpet anting-anting balibar manggis kalung naga bondo gelang candra kirana kampopo lembang bintul waji oh inggih ngestaken dawuh lajeng Sempani kados pundi dene bab panyuwunipun Sempani punika perkawis ingkang gampil Kakang mungsa borong jengandika Kakang rada anggenipun badhe paring sarana supados Sempani kasembadan gadah turun inggih menawi bab panyuwunipun Sempani paduka pasrahaken dhateng ing Ngraka inggih Kakang inggih menawi telu mekaten ngestaken dawuh terang trewaca paduka Dimas Bathara dilaron ing Ngraka sithik pangudal-udal rumengser saking Bale Marti Kundha Manik di bumi gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing atos-atos sam Kakang sampun ngantos sisip anggen jengandika Kakang nindakaken dawuhipun ingkang rayipun Manik Maya inggih ngestaken dawuh langkung rayu kula badhe manggi Gajah Sena sasampun menika kula badhe manggipun Bathara Bayu salampunipun Bathara Bayu kula panggih tumutun kula kanthi manjing telenging bungkus Kakang Rada menika langkung prayogi ing mekaten mugi-mugi lebda karya Kakang Resi Kanika Putra inggih diadi pramesti Bathara Guru pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang bangajaping tawang susuh angin ngendi nggone kencang waridayang pak pong bubolong kali cedhe sapa sing gawe Gajah Sena wonten dawuh Bukul teka paduka nyandhet dhateng lampahipun Gajah Sena niat kula pancen badhe manjing wonten ing Kekori Sela Matanggep nanjihaken dhateng para Jawa ing sampun paring janji kalian kula anggen kula kepengin gesang sak tataning para Jawata ya wis kula ngerti lan kula percaya pengamuk kita ning Kayiwangan ndadekake gara-gara ing sumundala ning Kayangan Suralaya wekasan ana pangandikan Sang Hyang Jagat Hiri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti lawan jeneng kita paring dawuhipun Sang Hyang Manik Maya kados pundi yen kita kepengin urip sak tataning dewa kita pengen gayuh kasuwargan ning Kayiwangan ana syarat-syaratane Gajah Sena syarat-syaratipun menapa Bukul ngerti ya yen to putra Ngastina atmajaning Prabu Pandhu ing wujud bungkus wis 15 taun kasitrake ning wana Minangsraya mongko ora ana jalaran bungkus mau bakal iso pecah mula yen to kita bisa lan sembada mecah bungkus ing kono dadi pancatan nggon kita entuk urip sak tataning para Jawata lha dalan nyuwun pamit Bukul